Buah apa iki? Ayo Cek, milih buah Cek. Damel rujaan. Nggih. Melon. Melonnya melon apa? Bengkoang ibu Kosong. Oh ngoten. Melon karo apa bit? Melon sing jerone aja kuning. Sing ijo mek kuning apa? Itu kan kasih. Iki kan. Itu kan iki tak sing. Niki melon apa namanya? Sweetnet, enak iki kriu-kriu. Oh kriu-kriu. Iki kriu-kriu kali niku kriu-kriu. Enak. Yo, melone yo. Melon. Heeh. Itu niki kalian aja. 14 kok. Sing hijau berapa per kilo? Oren. Yang paling murah yang per kilo sih mana, Bu? 14 Mas. Ini sembarang. Niku warnanya apa niku? Oren. Yes, kuwi sembarang. Heeh. C. Sini. Sini ae aja adoh-adoh kok ilang kok. Kuwi cemongko. Sing tumbas diinane iki lho. Panas ya cuy ya hawane ya. Karo apa Pak goreng wedi? Tambah apa ya? Apa niki? Oh. Apel batu. Apa ini? Nanas. Melon. Sambelnya ndamel piyambak. Nggih. Wae nek sambelin barang, guys, dicepaki sambel. Gak boleh mineral sita aku bit. Sing gede. Mineral mineral. Aku rambut endorse so. Iki lho aku mendino ombenanku ki mek ngene iki. Nyele ambil le, minta tolong. Anak pepaya bareng toh. Sampun Bu golek bengkoang karo golek nanas. Pengen apa, Cek? Pengen apa? Enggak pengen. Oke, makan bareng-bareng ya. Oke, golek bengkoang Pak karo nanas Pak. Bengkoangnya ngerti Pak lan kidul kono enak kayak ya. Enak ya. Orang nek bengkoangnya kurang mantap Pak Lan. Salim. Wah, gila Pak. Gila Pak. Ya. Golek bengkoang. Gawane nek duite. Apa? Oh, mau nih. Iki lho. Sampeyan no? Malan. Lho kok Pak Lan? Oh, alah sing gandeng nganu Markento. Ini nganu Mbak Erna, Ce. Lonjo. Cak. Cak tak omongi, Cak. Jarene Cece
Neng kene enek nganu tukang nyateti wong arisan, wonge meteng gedhi. Apa? Iki, jarine sampean gak catet. Heeh. Kae sing meteng. Iki lho, iki. Oh, kae to. Iki Endra tekon iki. Endra nang ndi saiki? Endra katut lanangan aku muni. Katut lanangan saiki. Heeh. Lanangane mburi. Cak, beli Pak goreng wedi, Cak. Yang manis. Ini perlu dirasakan. Iya, yang pedas manis, Cak. Mbok mau wis, Mbok? Di cek ora 18 juta itu. Hmm? Apa iku? Oh iya. 82 sak priyo, Cak? Sak pres pisan pen anakku nyatet. Namanya sak udil. Sak pres pisan lho. Udah lah. Pen anak nyatet tok. Lihat rasane sih, Mbok. Masuk ora rasane. Mbak Nawang kan ke perwakilan awak. Ya. Kae sing meteng denane. Meteng. Wes metu, wes. Wis ra ketal nang ndi to, Ndra? Wis ra ketal nang ndi? Heh? Alah, kowe Mbok iya sing kuwi. Wes, Pak. Cak. Kambek tahu. Tahu. Tahu ada. Iki piro? Itu berapa segitu? Itu 10.000 ya, Cak. 10.000 sok rong toh? Coba dulu. Coba dulu ya, Cak. Soalnya wongnya oke. Lek kurang ya. Tangi sapa sing gak tangi? Buka ke nang tak dulu. Ae tas tekamu. Loh, pancen arep pejaman penak. Karena aku ra mbulo berarti. Sapa sing ra obah? Sing ra obah sapa? Dulu kira lah. Sapa? Nur. Beton. Nyapa geni yo? Dan kamu pura tangi ya Pak. Mosok. Sopo? Ton iki berbe surat ton. Endra. Dekane. Heh? Anak Anake Tito. Aku angel gugane. Oh. Alah, ratange juga. Iki ra paham, Mbak, lek dijawab omongan. Lah piye lah ngomong ngono aku yo angel memahami Ramdunawar kok yo. saya loro. Apa sing loro? Apane sing loro? Sing karo aku ngono alah. Ayune piye? Ayune alah. Ayune alah. Cantike alah. Cantike. Enak toh, Cak? Wis oke kok, Cak. Iya wis oke. Pak, cak aku ya cak ndi pasti ke. Bosen, sampean berapa? Aja karo aku dhewe. Yo, cah loro no sampean. Karo sapa? Mas Tito. Lemah Tito karo aku ke mau. Ah, anu, Mas sing Oh, iya ya. Cak, kambek tahu ya, Cak. Mbok biasanya timbang duit tak timbangnya langsung apa ya? Iki plastik e. Iki. Karo 8 pira yang? 82 1. Saman siropo es krim tok. Maaf. Dapat duane. Es krim kuntek. Tahunnya berapa, Mas? Tahune 6 boleh. Minyak goreng apa isi adewe? Kayak entak kan. Iki ding. Cece apa nih? Cece seropo? Iya apa iki apa? Apa iki sampean sidone apa es krim. Ya, wes ya. Nah ra. Nah apa enggak? Enggak, ya. Kene jangan. Piro cek sak porsi gini ki jangan. Jangan 6.000. Jangan 6.000 sop-sopan kates. Lotre. Tuku lotre apa enggak kae? Lotre. Tuku apa enggak? Tuku lotre apa enggak? Enggak, iya wes. Mak Mas udah baca ya, Mbak? 2.500. Guys.
Senengane Mahesta ngene iki. Sembarang pokoke dolanan masuk. Wes, Cak, ayo ditotal, Cak. Aku ditunggu, sayang. Iya, ayo. Berapa habisnya mau tak catat di HP ku, Cak? Loh, iki bukannya dari stok iki ae. Iya, dadi sitok kono. Iki arepe rujaan ki lho, guys. Rujaan iki neng pinggir sawah iki. Ya, Ce. Saman Biman. Neng Saman. Pak artine wet saman iki apa, Pak? Ya saman. Lah iya apa artine saman? Elek ketek-ketek. Elek ketek-ketek. Pak Kadi. Seger Pak Kadi. Seger hawane. Nggih. Saman iki. Nek cara nang jalanan ngene betot. Wah, pecut Pak jare Pak. Lah ya betot Saman Biman. Saman Biman iki dingge mecut nganu apa kali kuwi sesat. Tenan? Ya. Lek golek pecutan nanti? Ya. C. Sampean kok arep apa mau rujaan? Arep rujaan. Arab moh. Arep. Jajane mau ndi? Ya nyapa? Nyapa? Cek, mau jajane Pak Kadi karo sampean. Ya, Pak Kadi wis. Oh iya, makasih ya. Ilang kok. Pak Kadi, jajane sampean pundi? Oh, nang lemari wis. Lek ngwehne mau karo nesu enggak Pak Kadi? Mboten. Hah? Endra? Nyapa? Endra ya? Pak Endra wayuane wong meteng ke mau ngono jarene. Itu Omongnya wayuane wong meteng ke mau. itu motoku kelilipan. Ditambani no. Wetenge sapa sing gedhi? Wetenge sapa sing gedhi? Ah. Ayo, cokot cemot. Iso? Beh. Kayak piye nek wong lewat iki? Diarang nek Pak wong gawa dialangne, Pak. Pinara, Pak. Kayak pundi? jalur. Kok iso jaler gitu? Berapa tak krungu kemana pergi jalan Piye to Tito iki cah jenrang gubernur panjenengan cah iki, Pak. Ini mungkin arep liwat piye? Lah sapa tuh Tito? Oh iya bro ramalang kadung ngono kae. ini wandang panggilan. Masa? Kayu ini apa? Waru. Kok iso mbok malang kadung lho, he? Iki nek cekel enteng lho. Enteng iki dicekel. Duk nisik ngendi Pak sisih endi? Mbok dijebrak endi? Sama kapit. Wow. Endi Pak? Panas deh kono. Kene lho Pak. Awet, awet. Heeh, awet. Iya. Lah kae Pak. Palan karo sapa ke to? Lah nggawa apa? Oh, nggo banyu. Iku. Wuhui! Beton apa yang? Beton apa? Tarik air Cari air. Buat apa? buat masak. Masak apa? Masak apa iki? Masak apa? Sambal tahu. Sambal tahu. Wah. Karo telo godhog pisan. Loh, endi telone? Hah? Telone. Ayo. Loh, sampean kan semoyong wae telo endi telone? Yang kalian. Sampean pundhut ta? Ya tak iki. Nah ta karo to. Ayo ta. Nah to. Jane walan. Sandalnya. Eh.
Nonto. Dia. Ndang sasakno yo. 1 2 3. Bensin entek. Pak, bensin entek. Gerak polo ya, Pak? Oh, semut ndase mumet. Puyeng. Kocak. Bawa kambil lu nganu punjul. Kok kambil? Nggih. Wis kocak poro. Sumpah? Demi Allah. Lah luweng lah wis digawa balik. Wis dingge masak karo Mbok Gira. Wis nggo balik. Kok cak buah banyak belum kali kok. Luwenge ngene sampean ye. Luwenge wis digawa balik. Luwang. Wes Mbok De. Lebih nanti? Biantar Mbok De yo. Jekor kali, Mbok. Oh iya, heeh. Nek ayu sih. Ora usah iki urusane lanang-lanang. Mbok De sampean ndorong ngesek Mbok De iki santai-santai sekan. Sampean mau kok mbane? Ora kocor. Tari taruh bar kocor. Kocor ki wineh kae sandinge lek ndorong adik-adik ini. Oh. Ndorong. Montor Pak Ati, montor gede. Ngaret alah saiki karo beli. Wah, alah ngaret pisan. Sopo kae? Iput sing jagung. Oh, alah. Panen ya. Iput apa, Duk? Iput. Panen. Mau kelepakan. Ora nggawa telo. Ora jebol. Iki arepe nganu. Rujaan karo masak. Wes usong-usong. Ini nanas piro lagi? 850. Bayu. Ini larang. Apa ngene lek nanas sekali unduh baru wis ra kena dikocokne. Walah. Wah pisan ya wis kuwi Mbok De. Wah, ngono. Ndang sugih ya Mbok De. Oleh kacang mau bolak-balik. Pak Kati, Pondahar toh? Nggih. Sapa kae? Anak-anak. Sinten Pak Kati? Wah, Cece macak, guys. Klambine Cece ki apik-apik Mbok De, tapi ki dijahiti kabeh. Dijahit-jahit. Pak, nggih. Dijahiti Mbok De. Oh, apa-apa ditekuk ngene iki lho. Iya. Pomok teko apik sakmene. Ora ngidik dawa idik. Oh, karo sing dawa ije Mbok De. Suwal barang dikethuk ditekuki Mbok De klambi jin-jin peh. Dik ngene lho Mbok De akeh dik 5 kemer. Dawa idik 5 6. Pamer. Ora demen gedaran. Nah, kan diangkon digali klambi. Sapa? Kaya mau ka lho. Sapa? Iki. Oh. Biar men. Diri nane. Ya nindur. Ya aneh banget. Sinten Pak Kati? Pak No. Pak No? No sinten to? No sinten?
Pak Peno. Pak Peno. Nggih, beto. Oh, Pak Tarno. Pun mantun menawi. Nanti teng Dira Nggih. mesti tunggu anak siapa? Semongko toh. Enggak, semongkone aku mumet mangan semongko. Mumet. Lek nanas enggak mumet, enggak. Ini kok nggih sambel bareng Mbok De. Digoreng tahu. Terus godhog telo, terus gawe rujak. Telone ki mau golek. Golek bareng-bareng. ini teng bawang. Sinten? Luwange Sinten sing beto wasul? gambaran. Mesti go balik lah Pak Pailan. Kali balap. Kayak mau. Golek Mene piye? Balap. Apaan kocok kalau nganu bodeng apa? Sampai jebol luwang. Luwangnya enggak enak. Masa? Oh, demi karek ayune tok loro lho. Beh, Tak kesane jebol wong. Masa mak jebol wong. Enggak enak. wis enak dingi masak. Po enak mbok dingi masak. Enak ae datang. nang kene Napa? tapi mesti nang kiduletan kono mesti ilang. Oh, nggih tunggil niku.